ngombe. Mari kita ngombe. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo sarapan. Wis tuku sayur belum sampe no? Sampai itu saya. Sarapan kayak lempet-lempetannya kayak banget. Seabrak-abrak. Sarapan-sarapan. Mbak iwak laut ini sore lah bung goreng. Oke, segane sini masih kom ya wis mateng. Wisan. Ya. Wis mateng barang lah masak sego. Kulkase kosong. Rene isine, isine karek susu. Karo kecap, saus, gula, tempe sitok. Karo es, kuwi es sesak. Ngono. Es rasa nongko. Buka saji. Mbok kakung meng nyandi kok rene. Anu sarapan. Yo seng kates. Sarapan kayak lempet-lempet. Urung blonjo kancamu. Sambel teri poset ya sambel teri di koseti be oseng mantul ditutup kembali gila ya tak parah kenyang gue kura-kuran. Udah, ini mau bro. Eh? Ya, hati-hati. Waalaikumsalam. Sarapan, guys. Sarapan gue. Sarapan. Ini jangan blongkang. Jangan bengok. Apa lek ning kono jenenge iki jangan bengok. Ha. Bengok karo bong laos. Sarapan ala kadarnya. Iwake laut turung. Lemari. Iki lemari nih isi barang berharga. Iwak. Lek ora tikekne kene pangan kucing. Sik sak menem ben nek ngurangi ini sore. Kurang kok. Ya. Kena ayam. Balik kene. Tutup neh. Mari kita sarapan. Kayak kene sarapan sarapan waduh saya ucol lama tuh ngendi ku mang kau ucol ku mang dos cokor resom balik neh kengko gak orang marah kenyang kandang aku waduh saya rame waduh saya metu iya ntar sarapan udah saya ucol guys esok-esok rame bismillahirrahmanirrahim kok asin jangan ya
Disa icul biar tok ne. Bengang-bengang kalau sangat anu mendangket di sakung.